Kagem Masis Semar Mulyo. Tak suwun marang sliramu. Kok aja lali janji prasetyanmu. Tresnaku kang satu tetap tulus ngregani Busis iki tanggal 15 Juli yo nimbali awake dhewe ngono. Aku ora ditanggap kok. Lho lho piye to kuwi? Sembah nuwun lho Mas Geger, yeah. Bunda Se sak rombongan nggih. Tak suwun marang sliramu. Ya yeah, ya yeah, ya yeah.
sono timun sikarane ayo bangun rumah tangga. Lanti
di jendela bener sendal malah copoten wae bos gembang wae weton no. Gampang-gampangan rong keplakan ae. Ki kok kanggo Rio ora, Mas? Wah. Kena 200 Rio kan. Ora Mas guyon kok ndareke tenanan wis. Pokoke santai karo bolo. Pura dadi kula nak lebaran pokoke hijrahe teng pura dadi terus pokoke. Selingan, anak lah.
yuk. Senajan wujude mung beksi MC-ne ngedon agawe taline pro manis merak hati wasuengkan kula dan kuning hepo bunga enga tiku cecer nyanding karuwong bagus us monggo dipunsakaken kersane sedaya keluarga saking Purwodadi Kutubanegara nyawiji sedaya keluarga saking Bojonegoro nggih langsung muter mawon Mas Gepeng matur suwun Grobokan Purwodadi Bojonegoro monggo esok awan we
keluarga besar Purwo Dadi Rojonegoro bergoyang Pak E Bayu Asep Mas Sinto Mas Taino Mas Glenn Sopo sing ora ketanan Mripate Blala blala awe awe Owe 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 Aku gak rasa atiku Yen hanya wak Esap lan kuyumu Amerdek ya gunung Mas Hengki gitu bah jangan oke okay, medley terus penak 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 mbak aku ngincimannya luluk perawan loh jane tenang no pikirmu setanggung jawab Pak Bayu nek ming rondo-rondo ini lewat ya gulanya perawan tak rewangi pati keluarga besar dari Bojonegoro Purwodadi Sukun Dalu Mas Mito Masis Bogor bergoyang Juwan Jerkelingan Ayo lulu, tinggal kak tersenan gak mas?
Bablas ini tinggal. Ayo lu merusak rumah tangga. Mbak Gea. Kompornya Mbak Gea. Yang ngajarin Mbak Gea. Lu tanggung jawab. Mbak Gea tolong. Ye, Sugeng Rawuh, Pak Komandan Pak Toto. Oh, Mbak Gea, enggak boleh Pak Toto, gitu. Pak Toto, makanya diaturnya aja dibanding nih, nggih. Niki ninggal kater senan dulu. Nggih, ape. Seperti saya. Seminggu tak tinggal kau.
batinku. Jalu, Pak Gepeng, Pak Umis, Pak Gondrong, Kumise maksudnya, Pak Mitrong Gedebus. Oh betul, sebanyak Pak. Sebanyak Pak Edere. Solo. Terus banuun. Datang
dadi ngadek kabeh solo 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 Sakar bisa nyawa
apa? Mas. Pak Slamet, Komandan Sri, monggo. Oh, Pak Slamet, monggo Pak Slamet. Bersama Pak RT Adi. Oh,
Matur nuwun Mbak Eva. Halo. Mantap sekali jelas. Good night.
yen mendung tak silih caping gunung buat kebayung sekar bisa nyawang gunung desa Waro ki bogel ati prayana mijil saking labuh Sriwati Sragen Asri. Aku mengge-mengge ya Rik. Saking pepanggungan. Weh!
yo. Ayo kita sekolah gitu. Oh,
punya lagu apa? Ya, ditunggu lagunya. Mumpung ini belum... Enggak ada. Enggak ada? Sama sekali, Mas. Bintang-bintang kecil apa? Pelangi-pelangi gitu, Bapak, Mas. Bapak, ngerasake lagu napa malih? Sesideman. Oh, sesideman. Yap. Langsung bablas ngemawon nggih, Mas. Langsung sesideman. Nggih. Nggih, monggo, Mas. Catetan sajroning ati. Oh,
terus kepundur Pak RT Ardi beserta Ibu dan semuanya saja. Syukur bisa. Yeah. Kebahagiaan
Jauh tinggi ke
ke Taman Sri Yuning. Ha hei ha hei. Dipun lajengaken Sri Yuning.